rombongan. Dalang pimpinane ibarate yoga iki anak buahe. Ibarate dalang iki kaya sopir. Mulane sopir kan mesti manggone ning ngarep. Nguri penumpange ngarep dhewe mesti sopir. Sopir mesti manggone ngarep. Lah, betul. Ora mesti. Lho, mesti sopir ning ngarep. Ora mesti. Kok iso? Enek sopir sing manggone ning mburi. Sopir apa? Sopir becak. Kae penumpange ning ngarep, sopir ning mburi. Bener to. Aku malah goblok ta kowe. Ya bener, sopir becak kae manggone ning guri, penumpange ning ngarep bener mondel. Lah ya masa bener paling nek gak ning guri ya ning ngarep. Wis entek jenenge sopir nek gak ning guri ya ning ngarep. Enek sopir sing manggon ning tengah. Ora enek. Enek sopir apa? Sopir dokar. Kae dokare sing ngarep. Terus usire ning tengah, penumpang ning guri. Berarti sing sopir manggon ning tengah kuwi sopir dokar. Lah ngarep dhewe? Arep dhewe jaran. Jarane nganggo gawe kacamata. Lah sebab apa jaran kok gawe kacamata? Kae ngono, isin. Lho jaran kok isin? Ya isin wong gawe sepatu, gawe kacamata kok gak gawe celana. Per yo isin. Oh. Paham wong padha jarane. Sing tak karepke iki ngene lho. Komunitase. Dalang ki ibarate kaya imam. Cara wong salat dalang ki imame, yoga ki makmume. Mulane dadi imam ki mesti manggone ning ngarep. Paham ora kowe? Wis mesti. Wis mesti. Mesti. Kowe tau takziah ora? Tau nglayat ora kowe? Ya sering tak wong Islam wajibe ya kudu takziah nglayat to. Tau salat jenazah? Tau ora? Tak perasaanku gak enak to Mas. Lah ya. Imam mesti manggone ning ngarep. Imam mesti manggone ning ngarep. Kowe iki ketara nek wong ora tau takziah, ora tau nglayat. Kok iso? Ora tau salat jenazah ta kowe? Tau. Tau salat jenazah? Tau. Ngarep dhewe apa kae? Oh iya ya. Ngarep dhewe? Ngarep dhewe jenazah. Mayit jenazah. Jenazah. Terus imam, terus makmum, tumon. Wong salat jenazah iki imame ning kene mayite ning dhuwur gendeng. Oh iya. Berarti sing ngarep dhewe dudu imam. Ya dudu. Sing ngarep dhewe jenazah utawa mayit. Oh, paham Mas kula. Ternyata ngarep dhewe niku mayit. Nuwun sewu Mas Mondol nek umpama aku, Mas Alek lan awakmu, cara pengen dadi pengarep no kowe pengen manggok nguri apa pengen manggok ngarep? Pengen manggok ngarep no. Pengen dadi pengarep. Pengen dadi pengarep. Wah, wis pantes berarti dadi mayit bocah iki, Pak. Ayo balik ini. Mas Mondol, aku tekon karo kowe. Ha. Sesuatu sing apik kuwi kudu ndang dilakoni aja ditunda-tunda, bener ora? Bener. Nggih. Swarga karo neraka milih ndi, Mas? Lho, milih swarga no. Lah ngopo ora ndang budal? Lah, entar. Ayo ndang budal. Ndang budal wong wis pantes dadi mayit lho kowe. Sik to kok balik ning aku to. Lah ke mayit apa ora kok? Urung. Lah apa? Agek calon mayit. Wong calon iki kan ya mesti wong kabeh menungso ki ning diparane nggih to Mas. Nggih. Gedhong ana, kuncen ana, taun ana, windana ana, wong mati mangsa wurunga. Betul. Kulo nafsi dha'iqatul maut, kabeh sing ambekan, kabeh sing urip, kabeh sing ana nyawane mesti bakal mati. Mulane ayo padha fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan, dalam kebajikan. Wah, salam hormat Bapak Ketua DPR Kabupaten Magetan Gus Ratno nggih kepareng berkahi rawuh matur sembah nuwun Gus rawuhipun lan sedaya para santri, sedaya para pini sepuh, bapak-bapak sedaya wah hebat luar biasa. Hebat luar biasa. Nanjake pesinden wong siapi. Gliak-gliak watone kecandak gremet-gremet watone slamet sareh-sareh watone pikoleh. Lah umpama diwenangake milih sinden sakmono akeh endi sing mbok pilih Mas Mondal? Endi sing mbok pilih? Nek ndang milih endi? Milih iki lho. Alah. Iya. Sing di. Iki lho. Iya. Ora mripatmu kok kira kowe ngingeti anduding kono kok mripatmu nang ndi to mau? Lho. Kene lho. Ditane dia tangane dia kedhat sing di. Alah. Kaya wis cocok lho kowe iki. Ya cocok kowe. Tir padha irenge. Sir padha gendenge. Padha senenge. Padha senenge. Sosok wadahe kendi cocok rasane ati. Antarane Mas Mondol karo Mbak sapa kuwi? Mbak Dian.